buat bote wong nandang wuyung. Aduh, aku rasane sengsem seneng. Pengen banget iso duwe ni. Iya yo. Bapak. Pak. Pak, iki piye to? Mahal. Iki sido nganggo teken apa ora? Nah, ngono kuwi kok ngene. Jadi iki gunane apa to, Pak? Bapak terno adus, Mak. Loh. Pripun to, Pak? Napa dereng sia siram niki wau to, Pak? Durung. Durung. Wedange rung umep. Aduh, nggih mengke kula tak umepke, kula tak godhok. Napa? Godhok. Kula tak godhok wek jarang. Walah. Godhok wedang, godhok banyu ben dadi jarang. Aku dadi bapak nih suwe-suwe migren. Pak kula niku pengen matur. Pengen apa? Matur. Matur. Matur apa matur? Kok makdur sih? Matur, matur. Matur. Nggih, Pak. Janur gunung ini ngopo? Kok janur gunung, Pak? Aja yang matur kok janur gunung? Ayo kadingaren kuwi lho, Nok. Oh, janur gunung niku kadingaren. Heeh. Nggih, ngene iki pek pancene, pancene dingaren banget. Beda kaya padatan. Mergo atiku sing beda kaya padatan. Aku pengen matur. Tapi aku lingsem, Pak. Koyop. Lingsem. Aku lingsem. Pak. Kowe lingsem. Lingsem ki ngopo? Lingsem isin. Isin. Karo bapakne kok isin. Lah ya isin nek pas cilik ra isin, nek saiki ya isin to, Pak. Saiki ya. Aku nek di anak ngene iki malah pengen enom meneh. Loh, bapak kalah ngono tak. Piye-piye eneng apa matura karo bapak? Kula menika nembe jawah atos. Jawah atos ki apa? Dawah atos. Jawah. Dawah atos. Jatuh cinta. Oh, berarti kowe lagi ngini to. Ngene, Pak. Aku kuwi lagi ana tresno ning jero atiku ngono lho. Aku kepengen duwe bojo. Jur ki kene rene yo. Jur kira-kira sing tok senengi tukang becak ngendi? Bapak ki aja tukang becak to, Pak. Sopo? Ya reputasiku mosok yo aku yo pengen sing bagus. Ngono lho. Kowe seneng karo wong bagus. Bagus putih. Waduh, ana buntute. Nang lho, Pak, kanggo buntut ta, Pak? Lah iya maksudku sing bagus. Terus sing ngapik, putih. Nek gelem tak elekke. Eh, sapa ngomong mayit? Duwek iki lho. Nek gelem tak elengke mending rasa. Mergane ngopo ya nek wong wedok aku lak ya ayu to, Pak? Ayu, wong ya bapakne gantenge ngene. Lek wong ayu lak ya wangune karo wong bagus to, Pak? Weh, kuwi saiki wis biasa. Nek wong ayu karo wong bagus ki wis jamak lumrahe. Saiki kowe iki aja entuk wong bagus. Wong bagus ki meng larakke ati, Nok. Mosok to, Pak? Kok iso nglarakke ati piye? Yo ra piye-piye, Nok. Mosok yo marakke lara ati sih. Nyeneng ngono wong ki sing rupane elek-elek. Mesakno to wiyaga-wiyaga iki. Lah ngapa nek elek terus ngapa? Ben ngapa? Nek wong elek kuwi ra bakal nglarani ati, ora bakal ngliyake menduakan ki ra bakal. Mergane ngapa? Lah nek entuk bojo siji geleme wis bejo. Oh iya ya. Saya meneh kowe tak saranke duwe bojo elek tur lemu. Elek le
ketemu. Urip meneh. Ora, Pak. Kuwi ora bakal lari dari kenyataan. Ngono malah mergane nek wong lemu ki ora bakal lari kenyataan, nek arep lari piye mlaku angel to. Tak kira piye. Tapi yo piye to Pak jenenge wong tresno ki kan yo bermula dari mata turun ke hati to, Pak. Kuwi nek jaman biyen no, nek saiki ora kok ngono kuwi dari mata turun ke properti. Dadi duwemu apa kuwi ya dadi pertimbangan elek penting sugih nguripi. Ngono kuwi lho. Bapak ki ora ngerti, kok nek ngerti mesti ya bakal seneng karo bocahe. Lho nek bapak seneng kok mah bojone loro deke. Pak, aku ki seneng karo kalo Joko seko dadapan. Seko dadapan? Iya. Oh alah, sen bocahe ganteng kae. Hooh, jenenge Joko Haryono. Kok Joko Haryono? Joko Joko Haryono. Asline to? Oh alah, ngono to. Anu lho, jenenge Ande-ande Lumut kok Joko Haryono. Ande-ande Lumut. Wes kowe manut aku aja. Kenapa? Wes kowe bakal dilarak-larakke nek jenenge wong bagus ki anane wes pokoke sio-sio. Apa tapi aku pengen unggah-unggahi. Unggah-unggahi ke piye? Aku ya, Pak ya. Tak jaluk pengestumu, Pak. Kok pengestumu ra mau pengestuni, tak jaluk pengestumu aku arep unggah-unggahi, Pak. Ola. Nak, hei. Wah, kandhane ngeyel tenan.
Gap. Iki kali ombone semene iki. Banyune kimplah-kimplah kaya ngene. Kok babar blas ora ana uwong. Kamangka aku kae nyebrang. Duh piye iki? Kaline jen. Iki aku iku nyebrang go apa ya? Sapa kuwi? Iki bentuk uang kok kaya udu. Kowe iso ngomong ora? Kowe ning kene ngopo? Ngopo kok ngene iki? Aku sing jaga rumeksa ning kali suwi lugonggo kene. Kowe sing jaga kene. Kowe sapa Cahayu? Kok bentukmu ala to? Loh. Ala becik padha wae. Ala kuwi malah tulus, ora bakal malih. Kosok baline nek becik suwe-suwe malah dadi alane yen wis ala pancet ae pokoke. Aku ki pengen nyebrang kali kene. Si, jenengmu sapa, eh? Aku. Ya sesuai dengan tema hari ini. Jenengku sopo? Klenteng Abang. Klenteng Abang. Banjur sediamu bakal nyang endi? Aku pengen ngunggah-ngunggahi sapa? Ande-ande lumut. Yen ngono lehmu ngunggah-ngunggahi bakal neng seberang kali kono. Neng iki kaline ombo banget. Ya karang ombo banget. Karang kali kuwi anggere kerep diliwati banyu dadi ombo. Haryono. Jur piye aku iso nyebrang, aku pengen yo. Aku pengen sowan rono. Lah kari kowe butuh njaluk pitulungan marang aku apa ora wong ayu? Lah kowe iso nulungi aku? Aku jenengku Yuyu Kangkang sing saben dinane aku aweh pitulungan marang sing padha nyabrang ana ing Bengawan Suwilugongo kene. Jenengku Kangkang Yuyu. Apa sebabe Kangkang endisik mergo aku lanang? Gone aku muni Yuyu Kangkang ndak dikira aku wedok. Yo Yu. Ya. Mah, jenengmu lak Yuyu to? Yuyu Kangkang. Aja mung kok cangking. Yo Yuyu Kangkang. Yo Klet. Ning aku diseberang. Gah aku. Awang kowe ngundang aku mung kok cangking jenengku aku bali. Lah kan jeneng panggilan ngono lho, akrab ngono lho, gen akrab. Ya wes. Piye aku nyebrangke aku? Yen pancen kowe njaluk supaya tak tulungi tak sagui. Kowe tak sebrangke. Kowe njaluk duit pira? Yuyu ki ora butuh duit. Yuyu ki ora iso blonjo werna-werna. Lah terus ragate apa? Nek sandangan sing apik-apik mung wujute gombal, suwe aku wis duwe. Tur sandangan kuwi saya suwe, saya amoh. Nek kowe tak tulungi njur mung arep menehi sandangan, tegese mung kowe padha podo. Nilainya podo karo gombal. Nyapa ya kok bijine podo gombal. Piye? Aku ana sarate ya kuwi. Piye? Ning aja kok geguyu ya. Kok aku guyu piye to? Aku pilus. Pilus. Kowe njaluk aku pilus? Pilus panganan kae. Kacang goreng. Kaki ciplos. Pilus kuwi Kirata basa. Dadi kirata basa kuwi singkatan. Singkatan. Singkatan pilus. Pilus kuwi. Kuwi. Kaya dene tuwi metune suwi. Oh. Tuma metu lima, tuwuk metu wis wareg. Oh ya. Kaya iya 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 iya. Iya iya apa? Wis saiki pilus kuwi pipi alus. Tegese aku kudu ngambung. Iya yo iki.
Piye? Mung kari gelem opo ora? Mah, nek gelem ayo. Mah. Mah. Nek mah aku ora bakal nyabrangke kowe. Piye iki terus? Kok yo rene wong liya to? Kok gur kowe tok to sing muncul anu sing muncul? Piye? Piye? Gak aku nek ngene iki. Gak aku megah-megah. Ayo. Nek pancen arep nyabrang ayo saiki tak sabrangke. Mung kari gelem opo ora? Nek sithik wae. Sithik wae, sithik lho, ora aja kae-kae. Ora apa-apa, sithik akeh padha-padha le pres ngono wae kae. Pose yoga-yogane iki rong do ngicipi kok kowe iki terus trutusan. Lho. Wes. Piye? Nek heeh, ayo. Nek ora ora apa-apa padha wutuhe. Aku yo isih menjaga keperjakaanku. Raden. Yo wes, ning sithik wae ya. Yo. Yo. Tak saiki. Yo. Aku digendong. Lah iya to. Ya ngene. Son sabrang ke wong ayu sing liwat kene. Trupyuk sengok. Trupyuk sengok. Ayo. Ayo iki wes sepen ngene iki. Mandek nang tengah dalan ben. Ben, iki nek ana ono yuyu cilik lihat lah. Yuyu. Wah. Eh, nek setan ngono iki kudune ya wis ngepaske kok ya. Son sabrang ke wong ayu sing liwat kene. Krupyuk sengok, krupyuk iki ora arep tak kumbah nadyanto limang dino. Oh ya lulus limang dino. Entuk pipi glowing. Iki wis tekan? Wis tekan. Wis tekan. Oh iya. Matur nuwun ya Yuyu. Eh? Yu. Ayo padha-padha. Ya, aku apa aku tak bali sik ya. Ya. Tak rono sik. Ya. Hati-hati. Engko muga-muga ditampa. Nggonmu munggah-munggahi. Aku mau golekin Mbak Yuku. Kok Mbak Yono, Mbak Yuku? Mbak Yuku ngangguk lambi abang. Jalmo menungso kowe sapa? Aku menungso dudu jalmo. Jalmo menungso ki ya wong kuwi. Oh iya. Jenengmu sapa banjur kowe arep yang ndi, he? Aku Klenting Kuning. Aku pengen nyeberang sekali iki. Hah? Hah, arep piye? Aku iki segoro po kali. Kali. Aku arep nyebrang kali gonggo oh, iki. Silakan. Tapi angel. Lah kepiye saiki njaluk tak? Aku kudu piye? Yo. Matur nuwun, matur nuwun, matur nuwun, paringipun. Orang jane kowe iki makhluk apa sih? Aku Yuyu Kangkang, wong kenean kok dadak takon makhluk apa? Kowe Yuyu Kangkang. Heeh. Oh. Sing jaga kali kene. Heeh. Oh. Terus ngapa kok kowe menyedak-nyedak marang aku? Lah jare to kepengin nyabrang. Ayo tak sabrang kene. Aku ora ngomong aku arep nyabrang, aku mung delok-delok. Oh. Aku yo ora apa-apa iki ning kali kono ku yo wilayahku kok aku. Ya wis nek ora gelem tak tok aku tak ambles meneh. Eh sak karep ku yo wilayahku kok. Kuku aku yo iso Yuyu Kangkang aku yo iso ambles kok dhewe. Apa wis ben? Aku arep njedol ning kono kae. Ben. Ora, nek kowe arep metulung karo aku ya mbok sing tulus, ngono sing ikhlas. Iki nek aku nulungi aku kira-kira apa bebanane ora? Mergo sing tak tulungi ya tulus metu alus. Piye? Metu alus. Wi ayo tak gendong. Tak nek kowe ora gelem tak gendong ora apa-apa. Ning aku ya ora arep nyebrangke. Piye?
aku kudu digendong. Ma, aku ra sudi. Gelem. Gelem. Aku wis sudi, kowe duduk wong Jawa. Wong sing tak golek sing tak stresane kuwi ada. Apa kowe? Apa kowe wong Gunung Kidul anake Warsidi? Ora ya yuyu. Yuyu diam. Kok diam kok piye? Lah aku ki nang kene golek pangan ki mergo oleh ku omong kok njur kon meneng njok piye? Pertanggungjawaban kula Mbah Hanem piye? Aku arep nyebrang tapi emoh nek engko arep bebonane apa aja sing angel-angel. Lah ya wis. Apa bebon? Pilus. Apa pilus itu? Sengok. Apa yo, sengok? Gelem ya. Gelem ya. Gelem ya. Pilus ki apa? Pilus ki pipi alus, pipimu sing. Ya ora sudi, iki seso dinggo Mas Ande. Mas, tak kok. Arep Mas Ande, waduh Ande Haryono. Ande-ande lumut. Iya. Ora dong tenan. Ndelalan dapuk Ande-ande lumut kaya Bu Yati yo untuk londo gemblong ngene. Wes ayo, manut aku. Lek ora manut, oh. Ayo. Aku ra gelem karo kowe, aku tak nyebrang dhewe ora apa-apa. Ora iso, aku kudu ngalang. Lah. Ayo. Ibu tulung. Ayo. Pokoke kudu, ayo tak bobong kowe. Ora kepiye? Ora. Yen ngeyel tak peksa. Aduh demek. Apa artine takono sik kowe kulino? Oh, demak kok demek. Wes, ya aku ora kepengin kok demak yo an. Wes nyong ra terima barang nyong demak kok kayak ya. Aku delokan iki apa? Loh. Yen ngono, wes kowe kudu apeksa. Tak poso. Ora. Wah. Kasebut kanggo sodolana. Rasakan itu. Waduh. Leteng kuning. Wani marang aku. Aku omong. Iki kok canggih banget sih. Kuwi apa jenenge regane pira kok dadi ampuh banget mung kok tongke aku. Aduh. Kuwi jenenge apa? Iki jenenge kancing go guling. Oh, kuwi ta jenenge sing jenenge kencong guling iki. Kancing gelung. Oh, kancing gelung. Aku njaluk ngapura yo, Klething Kuning. Aku aja kok gawe kaya ngene iki aku kapok tenan yong iki. Ya wis, aku gandeng aku wong baik, aku wong apian. Kowe tak apura tapi kowe kudu melu aku ngewangi aku unggah-unggah. Nah, aku arep kok emoh aku kok gawe. Unggah-unggahi. Lah mbak aku wae unggah ono. Awar unggah-unggah ya ande-ande lumut. Lah ya aku kok uripke nang ngene njur lehku ngadeg kepiye, Jal? Lemu ngadeg biasane piye ben iso? Lah. Ah biasane piye? Sing ngedeke sing omah e. Ya wis tak ndeke saiki. Cing. Lah. Lah kok mau ngadeg mau sedidik. Kok angel tau ngadeke? Ah, wah Jan. Wis rada angel le daden. Di piye, Bu? Dilos-los. Ya, dah. Iki wis rada iso tingil-tingil aku. Iso tingil-tingil aku ayo. Wah. Nggih. Anu Mas Ayu Klething Kuning kula nderek panjenengan. Ya. Sakniki nek sak wanci-wanci mbutuhke kula. Ya. Dawuh teng kula. Ya. Kula mboten dereng ganti nomor HP. Oh, ya. Nggih. Ya. Ya. Anu tuti aku ya. Nggih. Wah.
Dan delumut. Simbok. Kenapa kowe mung tansah kendel wae? Simbok. Piye, Nggih? Kula pareng matur kalian Simbok. Ento. Jane jeneng kula mbok diganti to. Kula isin karo kanca-kanca. Kepiye to? Aja andan delumut diganti onde-onde ceplos mboten oleh to, Mbok. Kowe kuwi tak ganti persegi panjang ya ora gelem. Kok ngewohke wis kowe wis apik kok le? Malah ditambahin nganggo Haryono bareng. Wis rasa susah. Iki ora tangane rangane melindungi binatang lemah kok anak. Lah, wong jeneng ketoprak kan ben ketok gagah to, Mbok. Ngeten. Mosok ketoprak kok ngene kan ya ora pantes to, Mbok. Ya ora apa-apa ning ora ngene iki. Mbok. Piye ngopo? Lenggah to. Niki jam pinten to? Jam 4:00. Rak yo sing mbok kepirsa to yen yahmen iki wayahe anakmu lanang ki ngopo? Ora mesti ya kowe iki. Apa angel tebakane sok dengeng omah nek dong yo dolan wae ra wis-wis. Nek pun yah keten rak biasane sing mbok le rene le gek mimik ngoten to biasane. Kowe gelem po? Mbok. Apa? Mimi. Tenan? Mimi, Mbok. Iki jane biasane le nguyek ora ning. Ben. Nek sene ku Mimi sing unjukane sing biasane sing mbok siapke nika lho. Lah nek wong tuwa ki mimi anake ki biasane ya dimiki. Njur ngono ta dipanasi ngono lho maksude. Orang dah tak diingat neng diwuyak ini. Mbok. Apa? Si mbok ini kurang rondo pun suwe toh. Rasa dikandak ke isin aku. Loh, si jenengnya wonten dadapan meriki rak ginamung si mbok tok toh rondo ini. Kabeh don duwe bojo. Pitakonane kok si mbok ini kurian bojo ini le mati mergo ngopo ya. Si mbok ampun guyu toh. Takonnya anak kok malah guyu. Aku isin aku nek mbok ngandang takokke kuwi. Lho pripun to? Lho ora mesti pileken to. Angger bar nangis ampun dikandangi lho. Ah, jenengan iku kok. Nih, adik tuh. Ketoprak jijiki. Jenah kowe wong kene ya wis tak api-api kok. Pripun nggih mboten sasedeng nggih nyuwun pangapunten nek anake lanang menika le duwe pitakonan kok ndadosaken manahe simbok menika dadi kelingan bapak nggih nyuwun pangapunten. Terus terang ya Le, aku bar ketemu bapakmu. Monggo bapakmu rak wis ora ana to Le. Nggih. Wis mati. Wingi iki nelpon aku bapak. Bapak menika saged telepon si Mbok. Sadurunge iki si Mbok antenku mbek kok kurang jejeg iki mbok dicecek. Endi? Alah kowe mbok yo ditekan dhewe to. Pun, pripun bapak telepon ndak pripun Mbok? Di WA. Tak waca ngene iki ya kok muni apa to ya iki wong bengi-bengi. Dek, I love you. Kuwi ngono kuwi. Lek ngoten bapak tersih tresno kalian simbok. Lah kuwi aku kira dadi deg-degan to ya aku ra ya njur kepikiran sorry. Kepikiran sing ora-ora. Lah bareng wis ngono ki kok terus ini apa to yang sampe anak wis sedo to aku ngono. Lah kowe iki ora kangen karo aku po, Dik. Waduh. Ya kangen ya ngaku ngono kuwi. Ya mbok nek kangen ki kowe niliki rene. Aku gugah kakakmu. Mas Anto tak gugah, le tangi yo. Ayo aku terno ning gone bapakmu. Loh, tok ning kuburan. Wengi tangi, wengi kuwi terus. Ya Allah. Terus aku rono. Loh, bojoku kok ning kuburan, Le? Heeh. Lah kok wis linggah ning nggon dhuwur kuburan. Loh, aku, le, bapakmu kok wis linggah ning dhuwur kuburan.
Mengko iki mau WA aku, telepon karo aku lah saiki kok sing kono. Aku takon to. Pak, lah kok sampean malah rene dhuwur kuburan to, Pak? Ning jero iki sing alentak eh. Berarti nyuwun pangapunten. Kuwi iki kok mayit kok ngremet nang endi-endi iki janjane kepripun ten iku? Lah ya kuwi. Aku dadi kaget. Sebulan ini ngimpi ya, aku. Saat ini ini pun babakan ini pun simbok ku rasa dipenggalis. Yang penting simbok ngomong kulo, simbok ya sehat. Terus rak ya bonggo ton duwi putra kakung kaya kulo niki. Mangsa nih. Banggai lu masa bong. Orang oleh bonggo ya. Bonggo ini mau. Bonggo ini padahal aku mbok cekal. Kok mbok cekal? Ojo mau. Ini jenisnya bonggo. Lah yen ora manut kowe bangga mati teneng aku. Nek bangga apa basa Jawane nek nggih bangga to? Ayo seneng ngono wae. Saking senenge ngono seneng banget ngono wae. Oh nggih. Lah nggih simbok menika sampun seneng banget to duwe anak kula ditinggali anak kula kali bapak menika. Ora pati yo. Aku percaya kowe tresno karo aku ling ladeni ora kaya-kaya. Nek perkara pangan aku ora kurang sandangan aku mbok openi lek. Kebutuhan biologis iki lho sing ora iso. Nang aku le. Lho, ra nggih simbok menika ra nggih pun mboten nemale to, mboten samenggale babakan menika. Engkang baken simbok menika sehat men kula pun seneng. Kowe kono muni kaya ngono. Kene pancen mbah, kene mbuh. Nggih sampun dileremke penggalihe pun leremaken. Sakniki niku wis wancine jatahe ganti putrane, ganti anak iki sing mikirke omah-omah lho, Mbok. Nek kowe apik, kowe rapik. Lho kok mboten sae pripun to? Sawangen. Wong semono kae do nglamar kowe. Wong ayu-ayu, wong sugih-sugih, gek nek rene kuwi mesti nggawa apa-apa. Lho. Semono kok ora ana sing ditampa salah siji iki kepiye? Apa ora malu aku? Simbok. Piye? Sejatosipun anggen kula dereng mutusaken sapa to? Sing kula remeni sing srek kalian ati kula. Mergo jenenge tresna niku mboten saged pun peksa, Mbok. Wong ayu niku nggih dereng mesti ayu atine. Beda kali penonton niki insyaallah niki muslimah salehah kabeh, Mbok menika. Amin. Amin. Sakniki niki lagi musim wong tulus dilarani, Mbok. Tenan niku. Iya. Kowe karo Ika ya wis pisah. Jangan gitu ah. Tenan Mbok, kula niku dados anake Simbok mboten ajeng dados bocah sing nakal, bocah yeah. Sing rewel. Ning sing jenenge ati menika mboten kena dipeksa. Najan to kalo bocah ayu, kalo bocah manis. Nanging sedaya wau kedah saking prentuling ati Mbok. Tresna menika kedah saking prentuling ati. Yen dipeksa mboten dadi Mbok, mboten dadi. Bagus-bagus ambune jengkol. Le, omong-omong ki pancen bener kaya ngono kuwi. Ning sithik kowe mesti natoni ati ning wanita-wanita kuwi. Aja ditampik to, Le. Mesakno, apa kowe ngenteni prawanku? Mustahil. Boten. Mustahil, Le. Boten. Mustahil. Niat ati kula mboten ajeng gawe larane para wanita-wanita sing pun ngunggah-unggahi kula. Nah janto wong Allah kere paribasane. Nek niku pancen pun sekalian ati kula nggih niku sing badhe kula tampa. Nyatane kula ya mboten isin duwe mbok elek kaya jenengan. Napa kula kleru? Kula wingi dolan-dolan kali kanca-kanca do bal-balan malah do diledeki. Hei, ande-ande lumut. Mbokmu kek kok kaya kucing sing ngrunge pesek kek ya. Sapa sing mboten lara atine jane ning kula tetep mesem guyu kula bangga ora apa-apa co. Nah janto pesek nyatane sing pesek regane larang. Lho. Makasih. Lho kok ngono. Malah mbok jelaske kucing. Wong kula. Lemu wangsulan ora ngono kuwi. Pripun? Kae mbokku kuwi sak tenane nois. Nois ki apa? Nois ki apa, Mbok? Nois ki apa? Mbak nois niku napa?
Mbak. Lho, wong jeneng bocah mbok cerake do gila lho, mbok aja meneh. Aja-aja bapak le cepet mati mergo wedi jenengan, mbok. Pripun? Pripun? Apa nih? Gini kok, dilihat ntar mereka sana balik meleh. Ya, mengar gula anget-anget. Pun cekak gampangnya simbok ini ku mboten sah loro ati. Perkara rembuk-rembuk wong do unggah-unggah ini ku pun niku perkara kula, wong kula sing mboten nampa kok simbok sing bingung. Ning aku sebagai wanita le, rakyaku kudu nata atiku. Mesak kene kabeh-kabeh do ditampik kaya ngono. Terus kowe kapan lar kagungan garwa ki kapan ngono lho le. Aku tenan mbok yakin aku ki ndak mban to ngeterke kowe ning Jakarta. Ayo le kowe gendang ningkah kelingan ora kowe. Kelingan ora. Jareng nggih mbok ngentasi sekedap mantuna kaya merucut menah. Ora cengengesan kowe. Ayo. Nggih, simbok. Sabar mengen to, mbok. Ampun buka wadi. Eng mriki ampun buka wadi, mbok. Niki lakone ketapruk, mbok. Anu ketoprak, mbok, ante ketapruk. Niki ketoprakan. Ampun malah buka wadi pribadi. Makanya kula buka wadine jenengan, jenengan ya wirang isin lho. Bukaan le? Kelingan boten, kula ngaturke jenengan, wayangan ten nganjuk. Simbok kebelet pipis sering dalan. Kelingan boten. Ora usah diomongke ngisi. Lho, nggih ta. Simbok kebelet pipis ning dalan, gendeng ya wis. Ale aku medhok ya medhok tenan. Kamangka mriku alang-alang bar diobong ini lho. Arek teng pengingi ini kok nggih pun ndodok sak geleme dhewe. Bu areng kecokrok-cokrok alah-alah. Wah, dadi rek ya nek dikandhake nggih to. Aning aku bareng nari ning panggung rek malah apik saya. Iya. Ana bareng kuwi. Ya mriku kecok-cok kering mau. Nggih, mulane mboten sajuk ngumbar wirange anake. Wirangku nggih jenengan simpen, wirangi sing kudu dijogo. Syukur bagi nek duwe anak lanang kados ngeten menika ya digula wentah, ya di mong tenan nek pancen kulo ki dereng sek le omah-omah ya aja dipeksa. Tinimbang sesuk wis nekat omah-omah bubar ning dalan, napa malah awake dhewe dipirsani para jamaah-jamaah, piyai putri, bapak putri, bapak-bapak, ibu-ibu sing saleh-salehah. Nek awake dhewe kurang tata le ngupakara momong anak kurang pas, sinten sing diololo? Rak jenengan to? Iya pancen bener. Iya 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 anak kandhane malahan. Bapak nakal. Kula lagi. Bapak elek. Bapak tak anu. Aku bapak tak anu. Hei, kula iki ngandani jenengan. Kok malah aku tuh nangis. Lo metu mbele meneh. Duh, yo. Ana bocah ngeyel lepol. Aku dikandani angel. Bentesan nongas nangis nongan nangis pun to. Mikir mboten sah menggalep tangga temen lek kokean omong mboten sah. Sing penting awake dhewe keurip rukun tentrem sampun. Prasa gagas. Sing aku jaluk kowe ndang nampa ya le ora ketek jelas. Inggih, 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 inggih manut dawuhipun Kang Sepuh nggih. Eh, monggo-monggo. Aduh, monggo-monggo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, samer. Calon mertua. Inggih, aduh. Kok calon mertua? Lah, nggih ta. Lah kula badhe temriki wonten ajeng gunggaunggai Mas Ande-ande lho. Oh, ngoten. Asmanipun sinten? Kula Klenteng Abang Budhe. Saking? Saking mriku. Asline? Asline pundi, Pak? Boyolali. Oh. Le? Nggih. Ini wanita dadi krokodil purget. Ngapun, niku napa? Niku napa? Pak kutel-kutel napa tak? Krokodil forget. Napa niku? Boyolali. Nggih. Injih mbok kula nggih mangertos menika saking krokodil forget. Amargi menika putranipun line in the table. Sapa kuwi le? Singa di meja. Oh. Kula sowan budhe. Nggih. Nekane arep ngunggah-unggahi kalian Kang Mas
Andre-andre lumut, mbok boleh kepareng. Kula sowan mriki. Ngene ya, Nak. Coba sing nglakoni rak sliramu karo anakku ya ta, kita kondo sik ya ta. Syukur muga-muga iso dadi bejamu ditompo. Nggih. Nih, tenis telak ya, Nak. Nggih. Soale sing tecel teko dhisik ki aku ning kene. Nggih, Bu. Nggih to. Nggih. Unggah-unggahi sapa? Ande-ande lumut. Anakku. Kula nggih, kula klenteng kuning. Oh, klenteng kuning. Nggih. Lho, apa sak sedulur karo kae klenteng abang? Nggih niki adik kula, Budhe. Asih sederek. Diderek. Sederek. Niki rayi kula. Nggih, sederek. Oh, shit. Iki dadi mantuku aku rada judhek iki. Sederek isa sedulur. Nggih. Lah ning kae iki wis ditampa. Ning yo nganu sik-sik. Mbok menawa ya ta. Bejane kok ora mesti milih anakku ya ta. Biasa piyayi kakung ki milih sing endi ya ngene sak. Tapi nggih. Tapi le sing ngendi? Apa sing iki? Apa sing kae? Tapi nggih. Nah iya. Tak tembungke sik ya. Tapi mbok aduh saingan. Kok ya dadak rene barang ki ya ngopo? Udah lagi gini. Duk
dugi mriki kudu sik kula kok. Lah ya jane kowe sing dadi. Nggih kula to. Dadi bojone iki kowe ngene. Nggih kula, katu kula. Lha lha iya nek kok iki wis ditampi to, Mas. Tampo. Lakone iki konten sing Bayumu dhisik sentek kok kene iki aku dhisik. Iki sik. Ning ngendi-ngendi ande-ande lumut karo klenteng kuning kuwi wis lakone kaya ngono. Yen ya bener. Nggih to. Bener sing bener iki kowe. Dadi lakone mesti wong. Nggih to, Mbak. Bener. Kok ngono klenteng abang kok dhisik ning kene iki ya? Si Mbok. Si Mbok. Mas, kowe iki karo aku. Kusi to. Dalam cerita kira ya sing menang Klenteng kuning to. Klenteng kuning. Ya bener. Lah iki mau nopo klenteng abang? Sing teko dhisik mas apa? Klenteng abang. Berarti iki nek no. Iya. Ya bener, Mbok. Mbok, siapa cepat dia dapat. Tapi nek nggon cerita sejatine piye, Mbok? Klenteng kuning sing dadi iki, nek no iki nek no. Ning nek nggon cerita, ki ana klenteng abang, klenteng ijo, klenteng biru nggih. Saiki aku klenteng ijo. Piye sih? Rungokna, rungokna. Piye iki nek ngene iki? Leto, leto. Leto. Nembange mau kok ngandani bisa kok ngadu meh. Dumet lambine ijo kok malu dadi klething ijo. Lah iki wis ana klething abang, klething kuning, gek kowe klething bentet te kepiye nek klething bentet ngono. Iki lek ngajari kleru, mau leto-leto ya nak ya. Tole-tole, Mbok. Jenengan ki lho kepiye iki sing mutuskan jenengan? Nek nggon crita sing bener ki ya klething kuning. Bener. Wis, iki gandeng latihan. Lah ngene iki mergo nganu jenggleng niki ra ajeng nganake ketoprak. Sutradarane nesu. Kepiye Mas? Mas kepiye Pak Bayan kepripun iki kok malah bubar-bubar? Pertanggung jawabane lakon iki kepiye kok dadi pripun ten iki budhe? Critane rusak, Mas. Sing ngacake iki lho. Aku lho iki dadi wong tuwa niki teken gandeng lakonnya rusak nih gitar. Pekerian toh. Bocah. Iki lah jare Mas Pak Bayan jare iki keluarga Jenggleng Monosuko menika arep dipentaske Mbak Hanum. Tinggu ngibur warga masyarakat ketopraan lakonnya ande-ande lumut. Rapun pas kulo niku. Sampeyan iki paham lakon mboten? Ya jelas ora toh. Wah. Niku. Saiki. Lah pripun sampean preso lakon mboten? Aku kuwi wae paham nek mung ketoprak. Kudune sing dadi bojone sinten? Aku wis lali ya. Ah ya wis suwe le ora dadi bojo kok kira-kira to. Ora kuwi. Nek nggon crita yang saya baca nggon naskah sing Pak Bayan sing ditoprak klenteng kuning. Lah kok loro-lorone sampean tompo? Eman-eman kuwi ya ayu, Je. Permasalahane kuwi to. Dadi ambisi pribadi disalurkan nggon ketoprak. Kan lumayan iso kiku. Apa ngandhe-andhe lumut kok nyah-nyoh iki. Iki eman-eman lho Pak Bayan. Sampeyan iki Mas Tejo putrane Pak Lurah kok mundur temung trimo kiku. Lah, kon iki ra latihan ketoprak eman-eman lho kira dadi klething ijo malahan. Ora ono. Iki bae. Ora ono. Aku mau ya wis nembang. Leru niku. Tapi pun apik ya Mas, pun apik ya Mas. Bapak Ibu latihan ketoprak pun apik nggih. Yo tepuk tangan dong. Sesok kali matur Mbak Anum dipentaske wis apik. Dipentasne nang Telunggon, nang Imogiri, nang Sedayu karo nang Nagatirta. Makanya tidak lupa ngaturaken matur nuwun pun mirsani latihan ketoprak ing dinten menika. Saya ngaturke sugeng rawuh menika wonten caleg provinsi Dapil Sleman Selatan Ibu Diah Noviati SE matur nuwun. Ibu Diah terima kasih. Ya Allah kok makin cantik aja sih. Aduh. Nyawang Ibu Diah tuh wow, nyamang ini. Tidak lupa juga ngaturaken matur nuwun menika rawuhipun caleg provinsi Dapil Bantul Timur Mbak Putih Rena Intan. Ini sering sekali rawuhnya. Mbak Ku terima kasih ya Allah. Berkah semoga amanah semuanya. Amin. Tidak lupa caleg provinsi Dapil Bantul Barat Pak Ikhwan Tamrin. Matur nuwun Pak Ikhwan. Matur nuwun.
Alah. Rumang saku. Pak Nuwun Sewu, bibar salaman menika nggih. Wudu, ndang wudu, Pak. Mas Kim, ibumu dhewe lho kok ya. Ya siya. Mboten kesupen menika ugi caleg Kabupaten Sleman Dapil 5 Bapak Ihsan Abdul Karim matur nuwun rawuhipun Pak Ihsan. Terima kasih. Atur salami. Ayo. Salami. Ayo. Ora disawar we. Dan satu lagi, menika caleg Kabupaten Bantul Dapil 6, Ibu Muryani. Terima kasih, Bu Mur. Ya Allah, matur nuwun. Terus iki adik-adikku ben ngaturke sugeng rawuh tamu-tamune sing kathah banget. Ayo, saking pundi kemawon kalau wau menika saking Imogiri wonten nggih? Ya. Ibu-ibu PCA Sedayu. Oh, mereka nggih. Aduh, seragam. Ibu-ibu PCA Imogiri. Banyak banget. Terus. Kelompok pengajian Nurul. Nurul Jana PRA Nogotirto. Coba yang satu ini mana suaranya? Warga Depok mana? Keren. Terima kasih ibu-ibu Deprok. Matur nuwun pun mersani latihan ketoprak saking keluarga ageng Jenggleng Monosuko najan ketoprak ambiar. Ya dalem lenggah. Mas diringi men dalem lenggah matur. Sana lenggah mriko. Niko pabean dibokongi. Nah. Pamrekso badyo sinambi guyon menika ketoprak wonten isinipun ngemu suraos murih putra-putra menika bisa tetep tumindak jujur kaya dene aja kaya Tejo nek pancene ya siji ora kok dupek kabeh HP kok jure maneman nggih dene Jenggleng ingkang badhe kula aturaken wekdal menika dawah sekaripun Sekar Durma larasipun pelok barang. Kula napa panjenengan, Bu? Waduh, nggar, tak pasrahke jeneng sira wae kaki. Oh, yen ngono aja sira tambuh diajeng. Are njaluk opo kuwi, Pak Kang? Yen wos niat ambyor jagating ketoprak iwa kongsi wigah wike dadi kleteng jenar lan ande lumut pisan miwah kang aneng kali si yoyo para pamriksa ing studio menapa dene para pamriksa ing dalem perlu kawuningan bilih Jenggleng Monosuko menika kasil tembayatan ing antawisipun ADTV Umat Center lan Hanum Rais Foundation. Yo.
Ngaturaken sugeng kondur lan matur nuwun awet rawuhipun para pamirsa sedaya. Ngatos-atos kondoripun selamat lancar. Mugi tansah pinaringan sehat. Mugi tetep tansah sinandhing kabagas warasan. Mupangat lan salam rahayu, rahayu, rahayu. Nuwun matur nuwun.